Itu si Felix So kan memuat tulisan saya, memviralkan tulisan saya, dan dia mengatakan saya banyak sependapat sama Cak Nun dan saya suatu hari kalau diizinkan Allah saya ingin bertemu untuk minta nasihat kepada beliau. Terus komentarnya arek-arek gak setuju, jangan jangan minta nasihat kepada budayawan, kalau minta nasihat itu kepada habaib gitu. Lah, aku iki apa? Nek kon takon aku, aja meneh kon, malaikat aja bingung nyatet di endi ya. Aku kan ndak ada kewajiban saya menjadi apa-apa kecuali saya berbuat baik. Identitas saya kan tidak penting. Ojo meneh identitasku, aku lho gak penting. Kalau Anda sudah berani mengatakan bahwa dirimu tidak penting, insya Allah kamu menjadi orang Islam yang lebih baik. Dirimu tidak penting karena yang penting bagi umat manusia dan kehidupan adalah perilakumu, bukan siapa dirimu, tapi bagaimana perilakumu. Lah, ngono sih. Kita sama Allah ku ndelosor ndelosor. Nah, ojo sampai antara menungso iki kepeksa gawe awakmu ndelosor nek ngarepe sikilku. Ini kalau bisa manusia tidak pernah mengalami malikin nas dan ilahin nas. Aku njaluk Polri, NU, kabeh pemerintah tetap mempertahankan kemungkinan seluas-luasnya untuk qul a'udzu birabbin nas, mengayomi sik. Misalnya ngene, mbok saiki iki kanca-kanca sing sampean sebut kelompok-kelompok itu dijak rembuk simposium, misalnya 2 dino 3 dino dengan Bahtsul Masail NU, Majelis Tarjih Muhammadiyah, MUI, dan lain-lain. Ojo diumumno, ojo di siaran langsung. Engko hasilnya nek wis ya. Nah, rakyat eruh barang mateng ngono, ojo rakyat dijak menang pawon. Ya toh, ruwe iku wis ana suguhan mateng tuh, haknya rakyat adalah oleh panganan sing mateng. Nah, mereka yang kelompok-kelompok itu termasuk NU, Muhammadiyah, pemerintah, MUI itu kan sing nyunggi wakul. Nah, wakul iki ada panganan sing mateng diterno nang rakyat. Nah, ojo sampai wakule glimpang, kan gitu masalahnya. Saiki ki nek misale poso dina apa tanggal piro wis gak apa-apa, wis riyaya gak padha, wis babal, wis gak apa-apa, arek-arek tambah enak, poso melok sing kari, riyaya melok sing disiki kan, wis arek-arek wis gampang wis malah. Tapi nek soal perpecahan rakyat, bentrok antar kelompok di negara, menurut saya kok harus dirapatkan bareng-bareng. Apa itu inisiatif Polri, Pangap, dan Presiden atau Menko-Menko yang terkait ngundang kabeh 3 dino tertutup, ya apa sih karepmu ku, ya apa ya, wa amruhum syura bainahum, kan gitu kan. Kita kan sama Allah dikasih pedoman, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan. Ini tiga metodologi. Satu, bil hikmah. Hikmah itu artinya apa? Akurasi terhadap titik masalahnya itu apa, sampai akuratnya, sampai seperti ujung jarum iso nyujes sing paling inti iki lho masalahnya jane. Nek ngono iku aja, nek engko nek kepeksa kan nganggo palu. Palu iku iso gawe ngeprok ndase wong, tapi gak iso gawe dondom. Nah, iki lak kate dondomi. Pak Yai, Pak Kapolres, kita kan ingin dondomi, nek dondomi nganggo jarum, aja nganggo palu karo lenggis. Kan gitu. Jadi menurut saya mohon dengan sangat semua pihak, terutama yang mendapat amanat untuk memelihara keamanan negara, untuk mencoba semaksimal mungkin qul a'udzu birabbin nas itu. Nanti dulu, jangan sampai kepeksa. Nek wis kepeksa kait malikin nas, engko nek wis nyanyi gak ono dalan liyane kait ilahin nas. Nah, saran saya itu tadi, dari dulu saya merindukan, mbok ojo Bahtsul Masail fatwa dhewe, Majelis Tarjih fatwa dhewe, MUI fatwa dhewe, Persis fatwa dhewe, Syiah fatwa dhewe, kuwabe fatwa dhewe, rakyat iki lak ngelu ndase. Sing ndi sing dinut iki? Saya kira rata-rata pertanyaan di Ma'iyah dari daerah-daerah adalah, "Iki aku nganut ulama sing ndi?" Lah ngono sih. Aku sak embrek ini kan gitu. Eh? Lah aku iki budayawan. Dudu ulama. Itu si Felix Siauw kan memuat tulisan saya, memviralkan tulisan saya, dan dia mengatakan, "Saya banyak sependapat sama Cak Nun dan saya suatu hari kalau diizinkan Allah saya ingin bertemu untuk minta nasihat kepada beliau." Terus komentarnya arek-arek gak setuju, "Jangan, jangan minta nasihat kepada budayawan. Kalau minta nasihat itu kepada habaib." Gitu. Arek-arek garune aku ya habib karo. Aku meneng ae. Eh, arek-arek jarno ae. Arek-arek garo gitu, aku iki budayawan, aku iki habib jane rek. Eh, cuman aku gak kondo-kondo, bedane ngono. Wong itu Pak Musadek yang katanya Nabi itu ketemu saya di Polda Metro Jaya di tahanan dan saya rangkul, Sampean iku pinter tapi kurang bijaksana, Pak Musadek kan." Lu opo oja, opo oja, gimana, Cak? Sampean itu dua nasihat saya kalau boleh, mumpung ketemu kita di tahanan. Satu, sampean kalau saya itu kan pinter dan larinya cepet, tapi umat kan tidak bisa lari cepat. Sampean harus menyesuaikan diri dengan kemampuan langkahnya orang banyak. Umat sampean mlakune sak iso-isone, didelok mburine, ojo ngimami sak karep-karepmu dhewe, sing mburi wis nang ngene, nang ngene, kon jek terus ayate. Oh, terawih Al-Baqarah sak rakaat. Kata gak misuh-misuh arek-arek sing makmum. Ndek jero atine lah ngono. Jadi nomor satu, sampean kalau jangan jalan jangan terlalu cepat. "Oh gitu ya, Cak." Nggih. Engko kepontal-pontal sing pengikut sampean. Nomor loro, sampean iku tak kandhani yo. Sampean dadi nabi ku ojo kondo-kondo. Aku iki biyen nabi, meneng ae aku. Ngono aku. Terus dia, "Ibu kurang ajar sampean." Lho, aku iki temenan. Cuma aku gak kondo-kondo. Saiki Nabi Muhammad nek teko rene gurung karuan dihormati kok. Lah kok sampean ngaku nabi, aku iki tak tahan aja sampai kewetu nek aku iki nabi, ngono aku. Gitu. Jenenge guyon to, Rek, ya toh, jenenge guyon. Tapi kan dengan guyon itu saya bisa memasukkan poin-poin ke dia. Dan Anda tahu toh, yang disebut Gafatar itu kan sebenarnya kan perbaikan dari gerakan dia sebelumnya. Gerakan sebelumnya kan gerakan teologi yang berbeda dengan akidah yang selama ini ada. Yang Gafatar itu sudah tidak anarkis, itu mereka sudah berpikir sosial, bekerja di sawah, transmigrasi, itu sebenarnya sudah tidak bahaya. Cuman pemerintah terlanjur malikin nas. Jadi wis gak iso ndelok bahwa orang itu berkembang, orang itu berhijrah, Pak. Gak saiki kafir meneh gorong karuan, saiki muslim meneh gorong karuan, orang itu berkembang. Makanya teori utama dalam kehidupan adalah berhijrah. Mari kon uler, mari ngono mesti kon dadi kepompong, entung, mari ngono nek awakmu ngentung mesti dadi. Nah, setiap orang mencari dan menemukan sendiri-sendiri entungmu iku apa, ulermu iku apa, kupumu iku apa, temukan. Demikian juga negara, kelompok, perusahaan, partai, ormas, aliran Islam, madhab, temukan kepompongmu, temukan ularmu dan temukan ulatmu dan temukan kupu-kupumu. Yang kita tunggu adalah kupu-kupunya. Gitu loh. Maka yang namanya kepompong itu kan tafakur, bertapa, ya, tadzakur, masuk ke dalam diri, yang nure. Nah, Ma'iyah ini kan campur. Dek gini kon yo tafakur, dek gini kon yo tadzakur, dek gini kon iku jadi kon iku dek gini yo ngepompong, yo nguler, yo ngupu. Kita mboten. Nah, sampai di rumah baru kamu susun iramamu sendiri, tapi nek kene diwuruki, dikai latihan cek awakmu siap ngepompong, siap nguler, siap kupu-kupu. Lah, ke masyarakat ojo ulere sing kok tokno. Nek wis nang masyarakat kon kudu ngetokno kupu-kupune sing indah, betul ndak? Ngono iki gak topo kondo-kondo. Topo nganggo label, topo nganggo. Kakean jeneng iku mau lho, termasuk iku mau lho, Pak, menghormati bendera gak gelem karena dia materialistik, karena dia menyembah materialisme, sehingga cara berpikirnya materi. Disangka kalau ada bendera dikerek terus kita gini, itu yang kita sembah bendera, karena dia tidak ngerti yang kita sembah bukan bendera. Kalau kita berpikir materialisme, maka yang kita sembah bendera. Gendeng takon nyembah bendera iku. Lah, apa wong kain kok gawe-gawe dhewe, jahit-jahit dhewe, kok kayak Itali dhewe, kok kerek-kerek dhewe, kok sembah-sembah dhewe, lah wong gendeng. Tidak, kita tidak menyembah bendera. Bendera itu adalah alat yang kita sepakati untuk mengingatkan bahwa kita seluruh Indonesia itu bersatu menjadi satu melalui bendera itu. Duduk bendera no. Wis piro arek-arek Maiyah iku sing gak iso lunga kaji, Pak? Sampean lah iso lah setiap tahun itu. Nek arek-arek iki lho ya apa? Harapane gak ono. Kate ndelok acara SWAT yo angen-angen tok. Kate mubeng tawaf iku yo mek bayangno tok gitu. Akhirnya arek-arek tak kei jalan, gak apa-apa, rek. Anggitmu wong sing nang Mekah iku nyembah Ka'bah lak gak sih? Anggitmu sing diambung Hajar Aswad lak duduk. Lah, nek sing diambung iku watu. Lah, lha apa kok nang angel-angel nang Mekah? Kari njupuk ndek kali ngono. Nek sing kok ubengi iku Ka'bah, gawe Ka'bah dhewe po ndek kono. Meskipun secara syar'i tidak boleh. Itu bukan haji. Nek kon gawe Ka'bah dhewe ndek kebon omahmu, terus ana ndek pojokan kok gawe watu hitam, terus kok ambung-ambung, kok ubengi, kon nek ditakoni haram. Kok naik haji di kebun sendiri loh? Aku gak naik haji, kula niki mek ngincipi. Mek bayang-bayang lak mboten napa-napa sih. Ngono lho, kaya kon ndelok artis gak iso tau ndelok gambare ketap kedip ngene lah gak apa-apa. Wong sing delok gambare tok kok. Ya ta gak? Wong kon nek lunga adoh dadi sales nang Sumenep, dadi sales nang Denpasar sampai sak minggu dodol iki, dodol nawakno iki, kangen bojo mesti nggawa soale arek bojomu to. Cawete digawa, engko nek wis bengi pegel mari ngeterno barang-barang nang toko-toko kok gantung ndek lampu iki. Ndek anem iki lho, Pak, digantung terus diobah-obahno terus ngene. La ilaha illallah. Terus ditilat. Nah. Loh, kalau orang berpikir materialistik, disangka di video ini orang menyembah cawet. Ya enggak lah, bukan cawetnya yang kita kangeni. Cawet ini mengantar, ini wasilah tawasul, ngerti enggak? Ini tawasul minal caweti ila zaujati. Sing dikangeni iku bojo, duduk cawete. Masih ancen ambune gak diumbah. Jadi, Pak, menurut saya wis gak apa-apa nek wong ngono-ngono iku anggere gak nemen-nemen ngerepoti ya. Muga-muga gak ngerepoti nemen-nemen dan tolong ojo kereng-kereng nemen, kecuali ketika kita harus tegas, memang harus tegas gitu ya. Tapi jangan dengan rasa permusuhan kalau bisa. Sakno wong arek-arek iku karepe ya apik. Karepe niru Kanjeng Nabi, celonone diunggah-unggahno sampai meh dengkul. Kok karepe apik ya? Cuman sing ditiru iku kathoke tok, liyane gak ditiru lah ngono. Aku selalu menghormati, walah saking cintane karo Nabi sampai jenggote diingu kaya ngono iku. Sampai kene niki diusep-usep watu. Dan karepe apik sih, Pak, ya. Cuman nek aku isin ngono lho. Aku beda karo dhek, nek aku iku aja sampai kene iku ketok. Engko didarani aku pamer nek aku iki seneng sembayang gitu kan. Jadi aku aja sampai iki tak jadi nek sembayang tak nek ngene. Jadi kok sing ireng ku koplokku lah ngono. Lha ya apa nek sing ireng bathuk kula gak enak karo wong-wong. Dadi nang ndi wong-wong delok sregep sembayang arek iki. Lah dadi batal sembayange lah ngono, ganjarane lah batal ya. Jadi kalau bisa Islamu nek iso aja konangan, kok malah ndutun-ndutuno khilafah. Nek aku ngono upama gak ono jemuan, gak ro kon aku wong Islam. Slamet ono jemuan, ono sembayang hari raya. Nek gak ono jemuan kon gak ro aku wong apa. Aku lah gak kudu nang masjid sembahyang lima waktu, meskipun bagus kalau kita masjid, tapi kan oleh di omah. Upomo aku iki gak ono jemuan, kon gak kira roh agamaku apa, dan lebih bagus kamu tidak tahu agamaku apa. Yang penting kamu menerima cintaku, kebaikan hatiku, dan sodakoh sodakoh. Lah, ngono sih. Masa do gawe restoran sing dideleng ngarep dhewe pawone? Pawone lah urusan mburi sih. Iki lah pawon sing dituduhno NU, Muhammadiyah lah pawon. Panganane kan akhlakul karimah, panganane kan kelakuan yang baik, santunan kepada orang lain, gitu loh ya. Aku gak ngelokno NU, Muhammadiyah, gak. Cuman iku janjane lah alat untuk supaya Islamnya lebih bagus. Maka kita bikin NU supaya Islamnya lebih Islam lah, ngono lah. Bikin Muhammadiyah, bikin HTI, karepe ben Islami luwih nemen. Nah, iku letaknya di pawon, Bu. Jadi sutile merek Muhammadiyah, wajane merek NU, kompore HTI, ya toh. Terus mari ngono coweke merek Persis, kalau uleg-ulege MTA, gitu ya. Terus mari ngono cothek geni nganggo Syiah. Tapi urusan pawon, bapak-bapak. Lah, aku iki apa? Nek kon takon aku. Aja meneh kon, malaikat aja bingung nyatet di endi yo. Aku kan ndak ada kewajiban saya menjadi apa-apa kecuali saya berbuat baik. Identitas saya kan tidak penting. Ojo meneh identitasku, aku lho gak penting. Kalau Anda sudah berani mengatakan bahwa dirimu tidak penting, insya Allah kamu menjadi orang Islam yang lebih baik. Dirimu tidak penting karena yang penting bagi umat manusia dan kehidupan adalah perilakumu, bukan siapa dirimu, tapi bagaimana perilakumu. Lah, ngono sih. Nah, tolong Bapak jangan main identitas, jangan bertengkar karena identitas, dan jangan terlalu percaya kepada identitas. Gurung karuan nek wong NU mesti ngono, nek Muhammadiyah mesti ngono. Kadang ono NU sing rodok Muhammadiyah, Muhammadiyah sing rodok NU, macam-macam. Gak mesti nek ulama iku mesti apik, gak mesti nek dudu ulama mesti elek, lah ngono. Nah, kita sekarang sudah terlanjur dikotomis, angger wis seneng Ahok, Ahok apik 100%, Anies elek 100%. Nek wis dukung Anies, Anies apik 100%, Ahok elek 100%. Gak ono ceritane ngono iku. Anies ono apike ono eleke, Ahok ya ono apike ono elek. Yang ngono iku carane urip pancen. Bahwa kon milih sing sitok karena kamu punya pertimbangan dan ndak usah rame. Wong milih katik rame. Kate ngoyo ndodok ta ngadeg kae kate berdebat sih. Nek ngarepe toilet iku. Sik sik, kon ngoyomu ngadeg nang ndodok, ndodok. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kate ngoyo lho berdebat arek-arek. Wong saiki ki ya Allah, nganggur ta ya apa kon niku. Sembarang kok gawe gelut. Ndoding ngene iki lho, Pak, gelut. Ngene iki 90 derajat apa 110? Ana sing ngene, ana sing angka 53. Nih. Ngene iki lho, kon berdebat ngene lak sakno sing gak duwe driji sih. Pak mangkel, wah, mentang-mentang duwe jari telunjuk, aku gak duwe ya. Aku nek sembayang ngene utawa ngene utawa ngene ya. Ana di Amerika sembayang ngene lak dilokno wong ya. Ya Allah, Gusti Allah iku gak materialistik, rek. Gusti Allah iku mengandalkan cintamu. Tak kasih contoh dikit sebelum lagu ibu-ibu tadi ya. Kene iki dikon sembayang ngadep kiblat, jelas ya. Itu menurutmu akidah apa administrasi? Itu urusan manajemen apa urusan substansi? Manajemen. Saiki nek gak kok manage ngadep ke searah, bayang Pak, sampean mlebu masjid jemuan, ayo sakarepmu ngadep nang ndi? Rukuk bentus. Ya. Maka butuh manajemen, dipersatukan arahnya, imam yang ngadep rono, makmum yang ngadep rono. Ya saiki ya apa carane ngimami nek sembayange ngadepe gak menentu? Ya apa carane ngimami? Suarane tok. Akhirnya ndek ndukur ngono iku, gantung ndek ndukur ngono iku. Nah, tapi kan Allah mengatakan laisal birru an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Kebaikan bukanlah engkau menghadapkan wajahmu ke barat atau ke timur. Jadi ada urusan material, ada urusan substantif, ada urusan formal, ada urusan esensial. Ojo diwalik, ojo diwalik. Nek kon ndeloke kuwalik yang ngono iku mang, terus hormat bendera bid'ah apa hak kafir malah yo kafir. Sakno ngene kafir ini. Ya Allah, cik, ulama zaman biyen niku seneng delok wong mulai apik, masih aja elek. Tapi mulai apik didik lah seneng. Ana wong tahlilan niku gak tau sembayang tapi melok tahlilan ku ana. Ditakoni, "Sampean kok tahlilan gurung sembayang?" "Nggih, mungkin kula nek mati cek enten sing nahlili." Masih aja durung sembayang. Kon ngono iku bersyukur ta kok uring-uring? Bersyukur, tapi mari ngono usaha ya nek iso mulai sembayang ya, ngono lho. Pak Umar Kayam dulu guru saya, senior saya itu lunga kaji, aku sing ngeterno, aku sing memanitiai. Ku gurung tau sembayang wis lunga kaji. Masa aku murid-murid gak tau sembayang lunga kaji, masa ngono aku. Wis alhamdulillah dia lunga kaji, muga-muga mari mulai kaji mulai sembayang. Utawa ndek kono kan ya gelem gak gelem sembayang. Mbak, menungso iku macem-macem prosese. Wong arek cilik ana sing ngomong dhisik, ana sing mlaku dhisik, nggih ta mboten? Kadang-kadang wis umur pira gak iso ngomong tapi wis iso playon. Ana sing pinter ngomong gak iso ngadeg, lah iso. Terserah Allah, manusia itu macam-macam dinamikanya dan semua orang berkembang. Kita jangan mengklaim seseorang seolah dia mutlak seperti itu. Ini ya. Jadi saya mohon juga kebijaksanaan semua kelompok-kelompok dan kearifan pemerintah juga. Orang yang kita tuding makar pun harus kita pelajari. Kita harus waspada dengan kata-kata makar itu. Ini ya, Rek, ya. Jadi dan aku siap berdialog, aku siap. Wong aku lumayan, aku duwe bahan akeh kok. Lumayan aku rodok ngerti macem-macem. Takono soal Bahrum Naim sing jane teroris iku. Takono nang aku, iku sapa arek iku. Tak dudu ndek endi saiki manggone. Gitu loh. Dan seterusnya. Banyak gitu. Aku gelem dong. Aku iki duduk pemerintah, duduk sapa-sapa, tapi aku cinta Indonesia. Nek aku mencintai, apa wae tak kei. Nggih ta mboten? Nek dasare iku kewajiban gurung karuan, tapi karena dasarku ini cinta, nek wis cinta aku gak ngitung, Rek. Ya ta gak? Gak ngitung aku nang Indonesia, kok kon ning kene, kok kon meneh nang ndi? Liyane kene iki ndi? 23 kecamatan Bapak kene iki. 33 kecamatan wis sak karepe Malang bagian di tak paranane. Gak masalah untuk rakyat Indonesia, aku tidak pakai tawar menawar. Itu ya, teman sekalian. Jadi muga-muga malam ini kita membangun betul-betul psikologi dan mental dan moralnya orang Indonesia seharusnya itu seperti ini nek iso. Ya pasti ada bertentangan, tapi gini, terakhir sedikit. Sinau karo listrik lho. Kan tadi kan ada tiga informasi Allah, ciptaan Allah: satu alam, dua manusia, tiga literer, literasi. Kita belajar ke situ. Kon sinau nang wit gedang, wis tau sinau nang wit gedang? Gedang kok penggal ping pira ae nek gurung woh dek tetep cukul misale. Sinau nang kelopo, kelopo ku kulite pira? Ana kulit sing licin di luar, ana kulit jenenge sabut, ana kulit jenenge bathok. Harus ada ketiga-tiganya supaya terjadi kerambil di dalamnya dan santan yang enak hasilnya. Itu satu sistem. Belajarlah kepada alam, belajarlah kepada manusia, belajarlah kepada Al-Quran. Nah, teman-teman kita ini, Pak Yai, belajar Islam itu disangkanya hanya di Quran. Dia gak belajar nang sapi, gak belajar nang wedus. Belajar nang wedus itu belajar Islam, bener nggak? Misalnya belajar zakat itu delok wedus. Zakat itu prinsipnya apa yang kamu dapatkan dari rezeki Allah itu bukan semua milikmu, ada yang milik orang lain, maka harus disampaikan kepada orang lain. Kayak wedhus, gak ono wedhus nyusu susune dhewe iku lho, gak ono. Dan lak melengkung ngene, lak tugel. Ono wedhus ngene dhewe. Lak gak, selalu susunya dimanfaatkan atau bermanfaat untuk yang lain. Nek kon sinau salat, ndelok udan. Karena udan itu asal usulnya dari pencahayaan matahari ke air laut dan seterusnya. Salat adalah mencahayai hati dan pikiranmu dan kehidupanmu. Selama engkau, semakin kau rajin salat, semakin kau mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Karena lambangnya adalah air hujan. Kalau kamu ingin mempelajari apa meneh? Iki aja salah paham iki. Poso, poso itu adalah peragian rohani. Peragian itu merubah secara teknis, teknologis dari kaspe jadi tape, jadi keras, dari keras jadi lembut. Nek kon gelem poso, uripmu dengan disiplin poso. Poso itu pokoknya menahan diri, golek kudune, duduk karepe, kudune, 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 maka engkau akan mendapatkan kelembutan hidup yang luar biasa seperti tape. Peragian itu yang namanya air arak sebenarnya. Tapi ojo terus, ojo saiki ngombe arak, ngombe bir, ngombe whisky terus lapo kon ini menghayati poso, rek. Ojo ngono ya. Yang kamu lihat itu proses peragian rohaninya itu. Nah, kalau haji, lihatlah madu. Haji itu lambangnya madu. Iki duduk Quran loh, iki mek carane menghormati dan mencintai dan menemukan ilmunya Quran. Ojo terus dianggap omongan bikin nas dalil, gak. Aku duduk Gusti Allah, duduk Kanjeng Nabi aku iki. Jadi nek aku ngomong itu semua tadabbur, itu semua carane aku mencintai dan menemukan ilmu dan hikmah dari hidup yang berupa alam, manusia dan Quran. Nah, biyen iku, rek, tak kandhani, sadurunge Nabi Adam, iku biyen iku ana menungso tapi gurung kaya kon. Dan uripe iku padha karo kewan, padha karo wit-witan, padha karo segara. Jadi mereka semua taat kepada Allah, namanya positivisme. Semua positif, nggak ono negatif di dia. Tapi kan gak rame urip. Katanya, makanya Pak Yai Umar tadi mengatakan, nek Allah gelem tak gawe siji kon, tak gawe kompak, beriman kabeh, tapi aku kepingin nguji kon. Cek ono ombak, cek ono dialektika, cek ono rame-rame titik ngono lho. Cek ono rada seru-seru titik ngono lho. Jadi memang Allah bikin begitu. Aslinya biyen positif. Kemudian iblis usul, gak enak ngeten iki. Mosok terang tok ae, kudu ana petenge. Mosok enak tok, kudu ana susahe. Mosok awan tok, kudu ana bengine. Nah, maka iblis mengusulkan ada dimensi negatif. Nah, ada kemudian hidup menjadi mulai Adam itu ada arus positif, ada arus negatif. Kewajiban khilafah atau khalifah adalah mempermatang, mencari ilmu manajemen supaya positif dan negatif itu menjadi berkah. Contohnya listrik iki kan memanage antara arus positif dengan arus negatif, terus diteknologikan sedemikian rupa dikai bohlam tadi cahaya. Begitulah hidupmu. Di dalam dirimu ada negatif, mosok gak ono, mosok kon positif tok. Banyak negatif, cuman kamu memanagenya sebagai khalifatullah sehingga keluar dari mulutmu, keluar dari tangan dan kakimu, keluar pada perilakumu itu menjadi berkah bagi semuanya, bagi dirimu maupun bagi orang lain. Kayak listrik ini. Ngono, rek. Jadi memang kita akan ada begitu. Nek negara gak ono radikal ya gak lucu, Pak. Pancene ono. Mesti ono, Pak. Masa awak gak ono belunge? Lak ngelemprek kayak sarung ngono ya. Maka selalu ada dalam kehidupan itu yang keras, yaitu tulang-tulang, ada yang lembut, yaitu daging, dan ada yang cair. yaitu darah dan cairan-cairan lain dalam tubuh kita. Kewajiban kita adalah mencari ilmu untuk memanage semua itu. Dan Allah memberikan kemarin kan di mana? Di UB saya bilang ada tiga rumus. Yang satu takwa. Takwa itu artinya waspada. Allah menyuruh kita فلتنظر نفس ما قدمت لغد. Syaratnya kon waspada sik, golek ilmu, terus waspada meneh, golek ilmu meneh, waspada meneh. Gitu ya. Takwa meneh, takwa meneh, takwa meneh. Nomor dua keseimbangan, mizan. Nomor tiga sultan supaya kreatif. Pemerintah ini harus sultan juga. Makanya kata sultan dipakai untuk menjadi nama atau gelar dari raja, yaitu sultan. Gitu. Karena aslinya sultan itu adalah kekuatan ekstra, fadilah yang diberikan oleh Allah kepada manusia-manusia tertentu yang memohonnya dan bekerja keras untuk itu. Itu namanya sultan. لا تنفذون إلا بسلطان. Nah, pemerintah butuh kreativitas, butuh menembus apa namanya, kenyataan-kenyataan yang sekarang belum tahu, besok menjadi tahu, gitu loh. Dan arek 17 iku iso balik rene meneh kurang dari 2 minggu itu nek gak nganggo daya sultan gak iso kan, gitu kan. Itu loh. Dan iku ya apa, Kapolres kaya ngene, awake gedene kaya ngene, arek-arek iku dipendeli titik wis wedi kabeh. Wis, muga-muga arek-arek iku Allah hidayat ke Allah Subhanahu wa taala ya. Tapi harus menanggung beban hukum. Gak bisa kita selamatkan dia. Aku gelek disambati wong sing korupsi, disambati wong sing mari mateni maratuane, melayu nang omahku sak piturute. Saya bilang, saya tidak boleh melindungi kamu secara hukum, tapi saya bisa membantu kamu secara nurani dan pemikiran supaya kamu siap dihukum, kamu siap masuk penjara, kamu siap untuk menempuh proses-proses sebagaimana orang bernegara. Ngono ya, Rek, ya. Oke.